Lho kuwi meja ora Oh Jokowi. iya Mas Yan, lali ya Mas Yan. Kok nopo? Wedang iki konjagane omahe Sido. Cak gak lunga. Biasa to. Wisata karo kanca-kancane. Yan, Apa ya? nolnya. Nang wah wae. Ini dari corona. Ora apa-apa dilarani, yang penting oleh ganti. Aku tak akan berhenti menemani dan Ngapa ya? Ya dilarani ke mau wis bahan. Kok garuk-garuk? Wah ngegame aja kono ngegame kok. Yan, Apa? aku tak banget sih. Yo, baterainya entak waraan. Lembut. Ah. Ketenan narung teh. Salah. Nah, bojone cocok. Wah, Kan Mbak. Ora Joko. Kan saya gini. baru gabung narung ngadeg. Wah, aku betah ya. Ya, ayo. Ya. Ya, Mbak. Nah. Budi. Ya. Betah Malang, enaknya beli. Biyen aku berjuang iki saiki dilarani. Aku tak sengamuan terima mundur timbang. Kong, Terima kasih. ayo sama-sama. Ngukur apa ya? Ngukur sepiro gedene atiku nrimo deknen sing wis golek karo liyane, Mbah. Tumetes banyu mata iki sing dadi saksi sumpah lan janji sehidup semati. Wah, aku pulau tak konektrin. Aku buka. Wis tak pamit sik ya, Mbah. Ya. Besok nek ngarep ngambil ya, Mbah Mar. Ya. Assalamualaikum. Salam. Iya. Yan, Kenapa, Mbah? kowe ndek bojo burung. Alah, jangan kan bojo, Mbah. Pacar we. Oke. Alah kok dhewe akeh, Mbah. Pacar we, durung tau duwe. Matur nuwun wis ngendingku terus mencari uripku susah seneng bareng. Bengi-bengi mangan rengginang. Nah, ora apa-apa dilarani, sing penting aku wis berjuang. Coba sawangan langit wengi iki kemerlip lintang nambahi kangene ati. Kok ngono wae to, Mbah? Ora tau semaput. Milire angin dalu iki. Pamit sik, Mbah. Karena dari jaluk doa restu. Sing penting aku njaluk donga restu kowe nggo bali. Timbangane ndek mantu ning boleh janji. Pamit sik, Mbah.